Lara tatet wineting gonto Uncarnya mangundang didi Latinnya ngedaliwus enggal babar puspita arum kapirang rong wirang rong ira kalimput sambet dering driya kumolong sambet dering driya kumolong samya mamucira ayu samya mamucira nalika samara nganjek mangsa kasanga wancine gara-gara sampah sanga
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing kompak tak balani meneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Sing ngucapake kuwi sunah nanging sing njawab iki wajib. Kula nuwun para rawuh nggih dipun tepangaken nami kula Petruk saking Gunung saking Todanan Pura. Botipun mundi dawuh saking kersanipun Bapak Panitia ingkang lumantar saking kula menika niki metruk dadakan. Nggih duka niki mangke pripun aturane mboten dong. Sing penting kula nyendikani dawuh lan mugi-mugi kemawon kajatipun warga kerja pundi wae. Wong karo ngongak ora apa-apa. Kersa iki regunang. Nggih. Intinipun namung badhe matur sekedhik ngenani bab tasa kurang sedekah bumi namung kula andedonga. Mugi kemawon warganipun tansah pinarana ayem-ayem tentrem kalis ing sumbi kalis ing rubeda boten wonten alangan setunggal punapa amin Allahumma. Rada gayeng. Nggih kula Metro rakang dadakan iki kanthi pangrawit komplit beto gamelan pelok slendro. Pengrawit cacah wonten pinten iki? Kakean kek ngentekno dana. Wonten sedasa wonten 12 kalih waranggananipun. Kaleres menika pas waranggananipun sindhine menika Ibu Purwati. Joget orang mantan wong iki. Isih ngayahi jejiban wong iki. Nyukupi butuh wong ngebut-bote disuwene berkah karo penyanyi sing mengko wigati. Kakean gunem tanpa guna. Reng apa le werene. Ayo rono ya rono. Ayo gawe kerengan-rengan. Aku ya di sana nih ora sinom ora mat. Iki ya pelok ngono wong. Ben digenderi. Digenderi gampange ngalih slendru, ngalih pelok. Kaya gayeng gamelan pelok slendro. Disenggake sing kompak. Monggo Bu nyuwun berkahipun Bu Purwati. Nana suarane
kuwatir karo wangsalane iki mau tang sethithik diolas. Ora ngaring kudu eling karo sing peparing ya kuwi Gusti sing Maha Kawasa. Ya ana sithik ya disyukuri sithik ana akeh alhamdulillah. Ngono ya guys, ora usah bahas baru kae dilanjut. Nano Kepati senggange kudu ra candhak. Widana piye wong ya iki ngiras wira swara. Monggo lanjut. Pinapsu tapa para sule tentrem atine napi ing siya manuk manyar susuwe dawa pareng to anyar dur lali mbok tuwa aja sia-sia. Susuwe dawa bareng entuk anyar aja lali mbok tuwa aja sia-sia. Ya kowe ra becik sing percaya pungkasan yo iki nganggo gobyok. Rumah
tamat dipun lajengaken si kucing. Wah, rasa seneng rasane ati awan-awan. Ah, ini ada pambuka. Sadurunge ketoprak di kawiti ya luwih becik adat sing kapungkur kuwi ya kuwi dienekke wayang kulit raketang sak gedyakan. Gong, apa Kang? Iki ayo padha ngadep marang darane ngarsane Ndara Janaka. Ayo ndak kanthi sampak song.
samara pamoring sukma sinukmaya winahya ing asepi Mbel satrita. Ndara kula aturi paring dawuh. Menapa ingkang dados wigatosipun dene Paduka tansah nengrebani manurung ing watu Ndara? Kula aturi paring dawuh menapa ingkang dados darunanipun. Ndara kula panala garing kula aturi paring dawuh Ndara. Menapa ingkang dados wigatosipun kula aturi paring dawuh kula pun abdi jenganika pun nala garing Ndara. Semanten ugi Ndara. Kula pun pitruk kantong bolong nyadong dawuh menapa ingkang dados wigatosipun ngantah tansah mendel kemawon. Inggih Ndara kula pun bagong ugi nyadong dawuh. Monggo kula aturi paring dawuh. Dule. Wangune si bendaramu durung kersa paring dawuh. Coba dilibureng raketang sak gending maneh Dule. Aku ki arep nyuwun sing mat-matan. Uler kambang. Pelok. Monggo Gus kula aturi paring dawuh. Iya diaturi pengangereng mau. Iya dole rungokke. Iki aku tak ngrungokke karo suarane Bu Purwati. Monggo. Suarane katon jos. Kaya ora piye wong cara banyu ora tau diutek-utek. Dadi suarane ya bening. Kondo sapa?
Ah, enggak. Ora ono. Ora usah ono nek kleru. Kalau kleru ya wis. Matur sembah nuwun. Sampun berkahi uler kambang. Wah, jan aku nek krungu uler kambang kuwi eling nek wangsalan selembar godhonge kara. Iki tak eling-eling anggere metruk sing tak apali mung kuwi blokoh. Iki panase niki iki disyuting lho, Cak. Wah, iya sing nyuting ya tangga dhewe. Apa ya? Saiki aku tak tekon truk bedane apa tukang foto karo kathok suwek. Walah kuwi iki omonganmu kuwi lho. Ah piye? Ya nek kathok suwek iki ya magrek lagi diinceng. Ya nek foto ya beda. Dinyisik lek ngono. Oh, apa ngono to? Iya. Kakang Semara Badranaya Kakang. Wonten timbalan ngadhawuh, Ndara. Aja ndadekke sumurupmu mulaku. Ora kersa paring dawuh mung bote bot-bote jenenge nampa dawuh saka Koko Prabu ing Ngamarta Prabu Puntadewa kene ngupadi wahyuning katentreman. Mula wektu dene iki Kakang Semar Nalagara kang Petruk lan Bagong ayo ndak kanthi munggah miang kayangan ngalang-alang ngembir nyadong tumurune wahyuning katentreman. Menawi kajenengan daya-daya nuwun pamit. Anasawana wasa tumuruning jurang terbit kang ribandel bebundutan kagubel penjalin cacing wauta sang apeke gumrekut sang saya sengkut sayekti datane po Bringgo Bayawana Hadri katampuh samirana arsana sak nusup madyaning wana Raden Janakcitan pring-pringgo bayane marga dasane gaurus anggerisi pateng galero swaring sato kewan galak.
ring sing rengbab. Raden Janaka sigra munggah ning kayangan. Ngundhan ngalir bawana. Nalika samono nampi wujuding wahyuning katentren manjing ana ing risang Arjuna ya Dananjaya. Ayo kakek kesusun. Mandek Kadra bagus. Wayahe Surya Lagya lumiting wancine wus lingsir kulon Anyonari putrawi kenyare narawungi kepyaring kang ware Gus aja mati tanpa aran ngaku sapa kang dadi asmamu Gus lan sapa ngendi kang dadi pinenggamu ya buta yen tampa marang jeneng ingsun sadya panenging Pandha Raden Janaka. Raden Janaka. Ya Raden Kumbang Ali-ali. Kumbang Ali-ali. Ya Sang Permati. Sang Permati. Ana wikate apa ta aja mlebu sadronging alas kang gegerutan, Gus. Ngetutke les kuning sike kedheping netra mula buta aja ngaglah ana sanjak. Weh lah dalah. Wektu dene aku mireng tembang rawat mbok bakul sinambi wara-warta binewining karna. Lamun wektu dene iki kowe wis nampa wahyu ning kateneman bala wektu dene iki entuk tak jaluk ora entuk tak jaluk malik pelok bareng. Yen ora kok ulungake dadi sekarang jinggo weh.
Aturi mandheg Riyendara katingalipun lampahanipun sampun paripurna katitik ndara kula Janaka ingkang sampun nampi wahyuning katentreman kanthi lampahan menika mugi-mugi andayanana warga ing desa mriki lan khususipun bapak perangkat sedaya mugi tansah pinaringana ayom-ayem tentrem mboten wonten alangan setunggal punapa-punapa amin Allahumma amin. Kula Semar sak kanca ingkang anindaki wajib kula kinten kathah kalepatan kula jari kula manungsa lumrah kula mbut nyuwun gunging samodara pangasami akhiru salam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.